Hari ini Mamai Trisno matur kesuwun majikan enom kabeh baik alhamdulillah dihormati ning majikan enom Kang Rudiano ki kanggo tuku obat mang hampir pada waras rakyat termayune ya angger baik mang. Najan dilelipur, ora kelipur. Najan digawe sesenengan, ya tetep mikirakan rakyat dermayu sing lagi kena lara. Ya Allah, Gusti Kang Maha Suci. Saking emane-mane wong laki rapi pelas kasihan sopar santun ramatama wong ayu dadi istri utama Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh rayi. Raka Pangeran Dharma mugia dipuntampi raka sembah pangabakti garwanipun panjenengan mbok bilih gadahi salah keluputan nyuwun di ampura logamawati raka sumangga raka rayi dalam raka kelawan bunga hati rayi kakang memuja lan memuji marang Gusti Kang Maha Suci supaya ning sejoning keharjaan rumah tanggane kakang wong loro sampai tu makaning dua rayi. Bulane rayi doa restu sembah pangabaktimu kakang terima rayi. Matur kesuwun raka. Bok sebalik rayi menawa kakang duwe salah jaluk pangapura rayi. Boleh inangkan isi dua kuburan karang sare sarang mama isi dike gede mama kaila ora ketinggalan bos mangga mama yucu kang hormati karena apa rayi ya singarane wong rumah tangga singarane kita urip bebarengan ibaratnya dayung sampan rayi melaju kita bebarengan nuruti sumiliring banyu mergakan dadi lantaran ing sejoning rumah tangga jantunging perkara kejabat wong wadon kang soleha karena masing-masing keluarga di antara dua makhluk kang bernyawa nyatu dadi suwiji dituntut karo suwiji ning tanggung jawab bray kakang sebagai kepala keluarga rayi sekaligus kepala negara dituntut tanggung jawab kanggo ngayomi rakyat dermayu di samping ngayomi rakyat dermayu tanggung jawab ning keluarga siji nafkah batin
keloro nafkah lahir sing kedua kali ya rayi tanggung jawab wong wadon karo sang suami kira-kira duren dawa geleduk muni ketiga dudu sanak dudu sedulur dudu kadang yen wong lanang wis dadi lagi iku gurune wong wadon rayi pangestu tugas sing pangestri kudu nurut ning suami kayu tata titi surgi sing ati-ati nurut sapri cerminan rumah tangga ajaba wong wadon kang sering bersoleh wong wadon kang sering dandan kakang ngerti raya ya apa mulane logamawati saben dina selalu bersoleh selalu dandan karena ngestu kakang len logamawati ki wong wadon sing soleh sebab cirine wong wadon sing soleha wong wadon sing sering dandan koten ya Raka iya karena gawe seneng ning laki si Rai Rai lo gak bawati kula Raka seneng bunga sing langka padane Rai ya najan paribasane Rai ari wong sengit ora kurang penganggit wong seneng lan demen ora kurang pengalem najan dermayu saat sekin dirundung karo duka lara rayu kenang gegebuk lara tapi wis dadi beban tanggung jawab kakang sebagai pemimpin dermayu apa maning gelengakan logamawati seolah-olah nyenengakan diri lebakin dia kakang bisa seneng rai maksudnya kakang tangi sing penggulingan maune sirayi kakang ki pengen turba rayi turba? Iya rayi kira kak ya pengen meru keberadaan rakyat dermayu ning saat kian rayi reh ning rayi ya basane ngajrit maratan langit ngocewak maratan jagat sambate tulung-tulungan akeh rakyat dermayu sing gulung klasa bantale sesambat nyaduk kelawan kakang pangeran Dharma kirakan cuman apa daya rayi singarane manusa cuman saderma bisa berencana lan duwe cita-cita tetep sing nentuaken Gusti Kang Maha Kuasa harapane kakang rayi dermayu bisa waras kaya pengen raharja kaya pengen cuman apa rayi hanya hayalan dan cita-citanya kakang belaka rayi sampeyan sing sabar raka mbok menawa iki cobaan lan ujian kanggo dirine raka pangeran Dharma sebagai pemimpin dermayu raka kadang-kadang kakang berpikir rayi apa sih kakang kikudu mundur dari bupati dermayu konon rayi Masya Allah raka apakah Ramawira Benggalang warisakan kelawan pangeran Dharma iki sekedar mencoba dan menguji rayi tapi bakal ditilik belengakan rakyat dermayu rayi
kakang ora sanggup nyawang rai. Raka, aja cilik atilan cilik pikir, rakyat Dermayu masih butuhakan pemimpin kaya Raka Pangeran Dharma. Tolong Raka, istighfar Raka. Cuman kakang wirang rai, seolah-olah rai kehidupannya kakang Logamawati kelawan Pangeran Dharma kaya-kayanya rai, kebahagiaannya kakang, kesenangannya kakang ora sanggup di atas penderitaan yang rakyat Dermayu. Padahal ning ati rai ning batine kakang ucap rai, tenimbang rakyat Dermayu sing lara, tenimbang rakyat Dermayu sing beli mangan, tenimbang rakyat Dermayu sing ketiban penyakit, demi Allah rai, padahal kakang tak sanggupi rai, penyakitnya rakyat Dermayu tak tanggung ning kakang dewe rai. Kakak istighfar, sampeyan aja ngucapkan kaya iku, istighfar. Astagfirullahaladzim rai, cobaan apa, ujian apa sing terlalu berat kanggo teksanggane kakang Pangeran Dharma rai. Tapi mudah-mudahan rai, kelawan kakang seneng, najana kakang batine kakang menjerit rai, laksana kesengat jening kala jengking. Tapi kakang duwe logamawati, kakang seneng rai, najan urip susah ning gubuk reot tua uripe, asal bebarengan kelawan logamawati rai. Aja wati Raka, logamawati selalu setia dampingi Raka Pangeran Dharma. Alhamdulillah barakallahu rai. Doro Bupati Pangeran Dharma Agung Palamarta Doro. Gusti Agung Palamarta, Gusti. Aran mangkok ya. Bli ngadep wong gede, bli ngadep apa sih Rama? Apa sih Kang? Kariba itu sebentar sih kok. Angel dalane Kang nacang nanjake. Angel dalane sing sopan. Iya. Kien ki bupati kini kok. Oh bupati. Bupati Dermayu. Iya. Sopan ya. Nggih. Doro Bupati Sumangga Mugia Den Tanpi atas sembah pangabakti kula lan sekabeh para kiageng Dermayu bagian kulonan Doro. Rayi kandang haur. Nggih. Kandang haur. Kandang haur Gusti. Subhanallah rayi. Iya Raka. Samar-samar lali rayi. Pangling Raka. Pangling rayi ya. Kandang haur bener ya? Kandang haur Gusti. Nambah lemu bae rayi ya. Kiraka. Ngrungu-ngrungu kandang haur sekin rabine telu jare. Aduh. Hah? Ya alhamdulillah. Masya Allah rayi. Sekedar titel kiageng tapi garwane telu rayi ya. Sampeyane pengen ta Raka? Langka niat rayi kanggo wayuan rayi. Rayi gabus? Iya. Rayi parean? Bener parean? Cibiuk? Lemah rempak? Nggih kula. Lemah rempak ya? Nggih. Kidulan wong alasan ya. Oh, kula magone ning awu-awu. Genah kayu ya. Iya, Gusti. Lemah rempak? Nggih, kula sing lemah rempak. Ling temen lemah rempak ya. Aduh, nggih, Gusti kesuwun. Waras rayi lemah rempak. Alhamdulillah, Gusti wilujeng. Sumbon. Ya. Rayi kandang haur lan kiageng-kiageng liyane ya. Sedurunge kula nyenggrama sekul Kang Pinanjung Toyang Sang Bramasta,
lenggah setatah kelawan Pangeran Dharma pemimpin Dermayu Raye. Ayo Raye ya. Iya iya. Matur kesuwun Gusti. Manggaraken. Ayo dodok sing sobat Raye. Ayo sumbon ya. Ayo sumbon sumbon ayo. Nggih. Sampai kaget Raye gabus. Raye kandang haur ya. Lagi enak isun palwacangan kelawan Sang Garwa tercinta Logamawati dadak sekala gawe ewuh ing mana isun kehadirane Rayi ya geng kandang haur ana perlu Rayi nggih Gusti maketen Gusti sing dadi keperluan kula badhe nglaporaken Gusti. Oh nglaporaken nggih. Nglaporaken apa Rayi? Mengenai kondisi rakyat Dermayu bagian kulonan niki Gusti. Oh iya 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 iya. Maksudnya rakyat Dermayu bagian kulonane kena apa Rayi? Lagi kena wabah penyakit Gusti. Iya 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 iya. Kena musibah. Bener Rayi. Aja maning ning kulonan kidulan wetan gan pada kenang wabeng penyakit rupane nemen apa ora Raye penyakit ning kulonan. Nah ning kono Gusti penyakit niki ki seolah-olah aneh Gusti. Aneh nggih. Sing dirasakaken Raye sing dirasakaken ning masyarakat ki masing-masing Gusti. Ya diantarane ya panas ati ya sampai bi ketulungan Gusti. Mati Raye ya. Nggih. Dadi akeh sing matine tenimbang sing warase. Nggih Gusti. Karena sing dadi sesepu dedengkot ya gogon tuwon Raye ki nang kandang haur, dadi rakyat ki padha ngadu ning sampeyan Raye ya. Ya nggih Gusti. Pada bae Raye ya. Isun dhewek lagi mikiraken penyakit sing melanda ning Dermayu. Justru lebagian isun garapan wawan rempuk karo sampeyan cara nanggulangane kelawan dalan apa kiraye ya anune mamang keten Gusti ya. Iya iya kaya dene kula lan sekabeh para kiagem ki ditinggal diam anune Mbak Gusti anun mabli meneng nggih selalu berusaha Gusti. Iya iya iya. Nah mungkin kin ki oli obat mungkin kin Mbak Gusti oli obat Raye oli tambah kemungkinan Gusti iki bentuke banyu Raye sanes Gusti dudu banyu nggih anu menyan menyan Raye boten Gusti bukatan persyaratan konon-konon Raye sanes Gusti bukatan kudune saban prapatan ning Dermayu ditanggapaken topeng konon Raye. Waduh, wis pernah anone Mbak Gusti. Pernah Raye. Nggih. Tetep angger beli waras. Nggih, Gusti. Arek kuwi noli tambah ki maksude apa Raye? Kula ketemu Gusti. Ketemu kelawan salah sawijine manusa. Oh. Tapi wong mau ku sakti Gusti. Karo wong. Nggih. Ajari tele selawi cina ya Raye ya. Nggih. Ketemu karo wong. Wong. Wong mau. Sada pinter lah Gusti. Oh sada pinter. Nggih. Bisa hitung hitung. Bisa hitung hitung. Bisa ngwarasaken. Bisa ngramal malah Mbak Gusti. Wis kebuktian durung ning sampeyan. Waduh sampun Gusti. Oh wis nebak ning sampeyan. Nggih. Nebak apa kono Raye? Ya tebakane kan keweruan. Kelakuan pribadi yang kula ke Gusti artinya kebelesakannya kia geng kandang haur ini keweruan keweruan aduh padahal kula ini durung upai weruh kula Gusti padahal nembe kenal tapi wong mau weruh weruh Gusti ning karakter sifatnya Raye kandang haur nggih weruh yen rabine teluku weruh Gusti pripun jirasa alhamdulillah Raye ya iya yen wong idang durung abang yen wong idu kakang ki nembe tuniba Raye ya. Iki pripun? Iki Raye kandang haur ya, dadak sekala manjing ning pendopo, jare dhewek ngupai beja bahagia iki Raye. Ngupai kabar bahagia? Ngupai kabar bahagia Raye. Kabar napa Raka? Basane Raye kandang haur oli tambah jare Raye. Oli tambah? Iya. Apa benar Raye kandang haur?
Ngileres Gusti Ratu. Tambah mau dudu bentukeng banyu tapi berwujud manusa raye. Manusa? Manusa mau bisa pinter raye. Oh, manusa kang linui Ki Ageng Gandang Auria. Nggih, Gusti. Kun kuwong endi kuno raye? Wong iki ora de tepet tanggunan de Gusti. Masyaallah. Wong liang abur kangina. Berarti tunawisma ya. Nggih. Ora duweni omah. Nggih, Gusti. Nah, sekitar usianya golongan piraan raye? Waduh, ya hampir mengwidakan lah Gusti. Oh, widakan tahun usianya ya. Nggih. Wis sepuh ya Rakaya. Wis tua berarti melasakan temen raye. Kenang apa bidi gawamene sekalian raye? Oh, tiba. Bagus deh. Ya seharusnya di gawamene raye berhadapan langsung karo Pangeran Dharma raye. Oh, sampeyane berkenan tadi ge Gusti. Lah ya wong tambah raye ya. Bukan tar oleh pitunjuk jalan raye ya. Kira-kira. Kini wong ini ngendi wong? Oh, ten Gusti. Oh, ana ning kene. Kini sejabane pendopo Gusti. Sejabane pendopo. Nggih. Raye Ki Ageng Lemah Rempag. Nggih kula Gusti. Loh aja ngantuk raye ya. Ya boten. Dore-dore apa pendopone adem ya. Matane ngantuk. Kurang turu. Ayo sa, ayo boten ari kurang turu ngomong ya pribawane kemak ngenten kini. Jamak sing aran seniman kudu sabar ya. Kudu legowo atine ya. Jare begini ora le turu, ngendi turune? Turune ning emper kana. Sing aran seniman ya, pekerja seni ya. Ya gampang ngobrol kun gampang ya. Sing penting rayi Lemah Rempag undangan nujum sing dianggape wong pinter mau ya. Oh nggih kula. Iya. Kok nentutan aki cakau barane kah? Oh mau kah? Iya. Ya wis engko tak undang ya. Dipanggil Doro Bupati konon. Tadi bener umure wis tua rayi ya. Nggih Gusti. Tapi ora weru identitasnya kononnya. Mboten Gusti. Aran mah kok ya bu, ini. Puter-puteran